Ah. Yo. Wah, jan wis jan wah. Nek krungu suarane Mbak Mega iki wah jan. Marake liyer-liyer kepengin turu. Wah, apik banget tuh suarane. Meneh. Urung puas aku. Bayo. Wah, penggambangnya hebat. Jane ngawur kuwi. Kendangi adikku Magelang. Penggambangnya niki angsal penghargaan. Penghargaan pengawuran apa piye? Penggambang terbaik. Apa-apa diduduki, Mas. Yo, Mbak. Sing gampangi sapa ta, Kang? Wah kuwi
Jumputan seko Jakarta Selatan.